Wadya bolong giling wesi maju rene. gambar pondok panengranira Sitik Sutirga Mara Pati Kong katon blawur paningalira kasingkungan kamu ragan Dumadung dawuh sinuwun dumadung dawuh Kanjeng Ore palungguhan iki tanpa lidah sinambung banyu tinalang siyaga ing diri sawega ing gati budal marang pring gondani ketemu sabriya sing jenenge Gatotkaca pocok janggani lajeng keparingipun bidal linjang menapa nadyan colok lintang rambatan pundak budal dina iki boten langkung sendika ngestaken dawuh ayo co budal
nebu sauyon ing sapating sun muling nglati mendung mentiyung kaya gawe payung ngemuli dhumateng kasatriyan Madukara kepareng lenggah wonten ing pendhapa anenggih panengahing Pandhawa Raden Harjuna ya Raden Janaka nedhengi nyenggar-enggar sarira kedadak gurakapan babar pisan mboten dugamana lamun ta pendhita ing Sukalima pujangganing kraton Ngastina nenggih Resi Drona ya risang kumbayane ngrawuh ing kono pupuh-pupuh sang pamadya sigra manembromo rawuhnya sang guru giya ing acara lenggah mangkono tanggap sasmita nenggih Raden Abimanyu sigra mangayun ugi ngaturaken bekti tandha kasetyan ugi katresnanira dhumateng ingkang Rama kawus angukir dhumateng Jiwaraga Gusti temen-temen kang warni sopantuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut
Kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Bapa Penemban Sukalima kalilan ingkang putra ngaturaken pambagi Panakramisa sembah pangabekti mawan tuwan tuwa kunjuk Welewetes welu gimbal manyar-manyar mrit gantil buntute kisa anakku murid nggih danan daya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Bapa maragake kebat ditampani cah bagus nggih Brawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Bapa paduka rawuh wonten ing madukura andadosaken kagiyating manah kula yen tetila wonten bab ingkang wigati monggo kula aturi paring dawuh. Langkung prayogi kula kemawon ingkang badhe sowan dhateng Sukalima Bapa. Aja ngono nggih, aja ngono. Merga iki sing perlu ki pun Bapa mulai sak trepe lamun aku sing prapta ning madukara kene. Yektine ngene nggih. Anggonku prapta kene diutus dening anak Prabu Duryudana mung bakal miterang kang kanthi gamblang kelawan jeneng sira Arjuna. Manut kabar sing ndak tampa apa bener lan kepara nyata lamun ta kowe bakal duwe gawe mantu bebesanan kelawan kakangmu Jodipati ya kowe Werkudara. Muni nggih Bapa. Leres sing dados pangandika paduka bilih boten dangu malih. Ing dinten Buddha Kresna ing Binjang kula badhe ngemah-ngemahaken dhumateng anak kula pun Pregiwa Palakrama kaliyan nenggih pun Gatotkaca majanipun Kakang Mas Werkudara. Kuwi tenan ya muni nggih saestu malah sisan damel kalilan kula nyuwun tambahing berkah pangestu mugi-mugi saged andayani dhumateng anak kula kekalih menika Bapa. Pandhita karya wangsit Pindha kumbang caping tawang dosa angin ngendi nggone mewah kali ingkang Yen pancen kaya mengkono ripalungguhan iki pedaya apa aku banjur bali ning Sukalima bali ana ing negara Ngastina muspra tanpa guna. Lajeng ingkang dipun keparengaken kados pundi? Pusakamu pepetingan ingkang awujud keris ya kuwi Kyai Pulanggeni apa isih ndok gawa? Muni nggih. Printen dalu tansah kula beta dhateng pundi-pundi kinaryan njagi dhumateng diri kula pribadi. Yen pancen isih aku pengen meruh kaya apa ta wujude Pulanggeni tuduna pon Bapak. Menika bapa wujudipun Kyai Pulanggeni badhe kagem menapa? Nah, sawise ndok gawa ripalungguhan iki tak seblakke dadaku. Maragake Pulanggeni kuwi tancepna pener nggen jantungku. Bapa. Pinangka kinempet-kempet dosa ngreknaning bawana ya tukang walang ati sebabipun menapa dene jengandika paring dawuh ingkang kados mekaten dosa menapa ing badhe kula temoga dene kula dados murid Cumantaka dhumateng Paduka Sang Mahadwija. Kowe tak kandhani ya nggih. Yektine pun Bapak Prapta ning Madukara iki diutus dening anak Prabu Jakapitana, anak Prabu Duryudana. Supaya nuruti apa kang dadi kekarepane ya kuwi angger Lesmana Mandra Kumara sing nyatane edan kepayang ngengleng bingleng angel lamong kedanan kelawan putra putrimu ya kuwi si Endang Pregiwa. Pun Bapak diperintah supaya nglamar ana ing Madukara wadene nganti baliku ora entuk gawe. Aku bakal nampa paukuman digantung ana madyaning alun-alun tinimbang aku mati sia mapan ana alun merga nampa pidana sing kaya mengkono. Aku luwih marem lamun to sing mateni anakku murid sing ndak tresnani ya kuwi kowe Janaka.
yen kowe gelem mateni aku padha karo kowe dadi murid sing gelem nyuwargake karo gurumu Dananjaya. Mboten Bapak. Nadyan kados pundi kemawon kula tetep antep kasetyan kula dumateng paduka tinimbang nuruti dumateng anak. Pramila saking menika anggen kula badhe bepisanan kaliyan Kakang Mas Werkudara kula batalaken. Anak kula pasrahaken dumateng Jengandika Bapa Durna menawi badhe dipun palakrama kaliyan Anggen Lesmana Mandra Kumara kula mboten badhe suwala. Lah dalah iki sing tak enteni Janaka. Syukur yen pancen kaya ngono tak bagus. Abhimanyu dawuh mamiji dumateng ingkang putra Plangkawati. Ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Budhalo marang Jodipati Swanana Wakamu Werkudara. Layang iki aturna marang panjenengane. Sakwise jeneng sira ngaturake nawala iki enggal kowe baliya marang Madukara. Yen kesuwen anggen lumapan ana Jodipati ndak sempyok ngaradan. Nanging nuwun sewu gage mangkata rasa badal dawuh wong tuwa. Lakuning Kurawa ing nguni patine Abhimanyu kana ing cidra tandya sang Setyaki menyat ngambil sanjata lagi wae aku ngidak wewengkon pringgondani ana satriya bagus sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayang dhewe. Yen pancen bisa guneman maragake Sajarwa sapa? Sambuh marang aku putra Madukara satriya ing Plangkawati Abhimanyu kang dadi aranku kowe sapa? Wadyabala saka ngiling wesi kesete sesembahanku Prabu Naga Pragala kumandang garba kang dadi aranku. Sajake kowe nyolowadi
wadya bala semono akeh tur nyrangat gamane kaya mengkono arep mlebu rangka negara Pringgondani apa sing ndo ajab Blaka Suta wae goleki menungsa sing jeneng Gatotkaca yen wis ketemu pocok janggane blangap-blangap paton ngucap kuwi sedulurku tuwa mula ora perlu nyumbari Kakang Mas Gatotkaca Abimanyu wae sing dadi suliye wah yen ngono kowe nyidam terbelo wani dadi wakile Gatotkaca apa abang ora minggat ilang nyawamu sambi sila tumpang gateng sirahmu Kusakan roning kewok mandi kokon langpat gangipun Pendeles parah. Oh.
edan lho Waduh. Wah. Mundur. Ah. Wah. Oh. Ah. Oh, yo. Lo, ah. Ah. Oh. Loh, loh. Wah. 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 Ah. Oh. Wah. Oh. Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Longgo marung gede sariamu. Wah. Wah. Oh. Hey. Wah. Ah. What? Oh. Ah. Oh. Ah. Wah. Kamingkat borot wadukmu. Tibane pusakaku jebel dadamu. Oh. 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 Ah. Oh. Wah. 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 Hey. What? Wah. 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 Adya Bala ngiling wesi, mundur, mundur. Iki Prabu Naga Pragula sing manjing alakan. Ora kelakon dadi ndok piye? Burane batange bimani.
Sumikrat ngaliring Kuncing langit kelap-kelap katon lerkin sanging alis kurang gondro piro hot oh ya oh wait iki mesti sing jenenge Gatotkaca. Dasar para nyata wis apa? Ah, kelingan ora karo Prabu Kalapracuna. Iki anake lanang. Bombong marem lega rasane atiku bisa ketemu karo Diapur. Kowe sing mateni wong tuaku, utang wirang nyaur wirang, tang pati nyaur pati. Oh. Oh. Wah. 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 Hei. Wah. Ikan. Oh. Ah. Wah, doyong. Wah. Hop. Awas. Wah, yo. Ah. Wah. Hop. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh. Oh.
rano Gresing karsaning sun dening kanyut parandene ora mati-mati mongko sirahku tak jebleske ana watu nganti mak bles suarane parandene malah watune sing dadi sak lawang-lawang sak walang-walang munggah meneh parandene datan pejah watune sing ambyar Gatut Kaca uga ambyar kang dadi rasane satamahing sandung ing rasa tresna ingkang tan bangkit den kipataken ing rasa balung pakel tombok gunung sisiku hati rasa sahdu satu hari tak bertemu hati rasa rindu ku kawin kamu ku yakin kawin dengeling locot cinta cakapannya beto ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu kepadamu sinden biru. Ngomong tak terus wi, ngomong dia ndak sih? Iya, padung kancane diulemi kabeh kok. Ya ampun, mongko wara-wara nyebar turut medsos ya ayo. Ora iso rabi ketoke. Tapi aku wis nyiapne gamelan budal kok dong jeruk lho macane. Kowe tak braso. Ayo. Angge odol. Braso ngangge watu ijo odol ora. Ben kaya untu resik ngono lho. Ngawur ora. Gus kok dus piye? Anu aku lho melu bingung edan malah tak. Gus. Ampun ah. Kiai gagahe kaya ngono. Ngalor ngidul Pak Sugun ngono. Senengane.
ngerti apa-apa kok dolar duwe gawe kowe ngerti. Ning mbok amun ngomong lanang kaya ngono lho. Perkara wong wedok nganti ngengleng bingleng kaya ngono. Mendem apa piye? Dadi warai elek ngono senengamu. Ora gelem ya ora gelem. Ha sing gelem kowe basane kowe ndasmu ora. Kowe ayo guru. Ala guru apa? Ora ngerti kok. Aku njuk contoh karo para siswa-siswa. Ah yo nang sekolah nang ngendi-endi ora. Ora tahu aku neko-neko. Ora tahu apa. Ning lantai 2 ndasmu ora. Ngeten lho Den. Yen pancen sampean niku sane jujur mawon pancen tresna sampean mang muni yen ora tresna kali pergiwa mang mendel mboten napa-napa. Mboten sagengsi. Yen tresna mang muni ya. Yen mboten tresna mang meneng. Jenengan asline sumpah lho niki. Tresna mboten kalian pergiwa. Sing muni kok kowe to nyuk. Ora kena dimpet kok. Jenengan yang tresno muni yang ra tresno meneng karo pergiwa jenengan tresno napa mboten asline non niku ora nek bahasane sing cetha napa jelas lho nek aku ya goblok ora sampean pengen rolling kok isusu aku takkan apa tadi ngawut rolling susu ngono senengane paiste heeh Ding masa mas kawine kok jimbal iya no Cah apa men ora enek lho ning donya ora enek lho jimbal terus anu kaya apa jenis sing perunggu kaya enek ecek-eceke lho iya kaya apik lek cara kula mbiyen kali katiem tau dimoi sing mboten setuju bapake katiem bojo kula niku lho ning kula ora kurang akal mboten njur kaya sampean ngoten nyekeli sirah ngoten mboten dan cara kula mbiyen nun sewu ngibarate sing mbatane lak si Janaka to lek pergiwane mbol sampean mboten ngerti lah niku perlu jenengan cetake diperjelas pergiwa piye lek pancen pergiwa niku pancen mboten tresna kalian jenengan ya wis golek wong wedok liya rentuk tuku ora apa-apa nek pergiwa sik tresnan karo jenengan sik cinta niku kudu diperjuangkan ngono lho. Lah carane ben ngerti to ora liwat ngarep sampai mriku nangan Janaka. Ha iya Janaka. Liwat mburi iso ora? Aku iku linaka mburi kok. Liwat mburi lho, pergiwa takoni tenan ijen-ijen lho. Ampun padha lanange ngambung lho. Lho kuwi tandha kalau ditutne kowe tanggung jawab lho kok mlayu rono lho. Ayo kowe yang melu no. Ayo. Wangkara kingken
kaputren Madu Gondo. Madu Gondo dudu pabrik rokok to? Udu. Kasatriyan Madukara duwe taman sing jenenge Madu Gondo. Kaget nek kirike gawedhi ning ngarepan. Masa Heeh. Spider, herder ngawut ora. Mbok iki ora kleru senengane. Lah dagelan mosok kon bener terus, kon lurus. Yo ngene iki celbang-celbung. Nggih Gus nggih. mbuh. Alah, wis. Ra sempak kompak. Wis. Lah ngene kudu diplesetne senane ngono. Mosok kon lurus ae ora iso kaya ngono kuwi. Iki sapa kuwi malah pamer bokong nang kene. Ya wis sing jenenge Endang Pergiwa. Iya pacare Gandhu Kaca. Iya. Jaran Teji ya. Iya. Bokonge gedhi. Iki genawi diganjel asline. Ora kuwi asli lek tutik ganjelan iki asli. Kowe padha mulya. Mong sing ora-ora. Petroke lho. Kowe barang. Lah nggih kula barang niki. Amun metu lho, kira gawedhi kok. Juwegok mbek. Kuwi iki wedhus ya ora iso bedane kirik karo wedhus. Bedane apa manuk karo kucing? Kira kok tanggapi Rasah. ya wis sabar Yai Pergiwa. Mau aku teko ana kene kowe isih marep marang Gatotkaca bareng aku wis lungguh parandene kowe malah mlengos. Panganmu untuk samperake tandane apa? kademen Sulit susah. Sulit ra. Yen pancen kowe ra tresna karo aku, monggo kandha sing cethok aku mung butuh katerangan sing gemathok. Aku butuh katerangan sing cethok yen iya ya iya yen ora ya ora. Yen pancen katresnanmu marang Gatotkaca tak tohi nyawaku, yen perlu glundung sirahku aku trima. Ning parandene pancen katresnan wis mentiyung marang wong liya. Ripalungguhan iki kowe dadi manten bakal tak pisungsung. Tembunge mentereng bakal tak kadune isine ndase Gatotkaca. lek nek kamar lho mesakne sak lho. Ngono mosok ora tanggap ngono mosok ora. Padane diapurmu ora. Kula anti-anti kula antu-antu rinten dalu ki namung jeng ngandika Kakang Mas. Isih tresna karo aku, Tresna ki namung sanget. yen ngono padha aku uga sih cinta karo kowe. Yen menawi sami-sami tresnanipun Tak rungkepi nganti sak patiku. matur nuwun. Pragiwa iki kowe calon bojone Lesmana Mandra Kumara iki calon Ratu Ngastina parandene renteng runtung reruntungan karo Gatotkaca. Para Kemal ditutke karo Panakawan loro, Petro karo Bagong. Cetha Lamonta Petro karo Bagonge anake Semar. Mulana tembange Semar mendem-mendem demek. Budi kenaoken kendang jebol apa bolipite kleweran naoran rantai kapal apa palang merah PPOAO upil garing aoring ringso pakaji numpak kebo kepleset tai kebo. Gatotkaca tutke karo jenenge Petro karo Bagong. Bagonge anake Semar mulana lagune Semar mendem-mendem demek. Gudi kenaoken kendang jebol apa bolipite kleweran naoran rantai kapal apa palang merah PPOAO upil garing aoring ringso pakaji numpak kebo kepleset tai kebo. Gendeng ketok. Ayo mosok ngono kok pilih. Yo milih jenengan. Kok milih kaya ngono kenan jenengane gagah ganteng. Yo nadyan ora kencan ya awake dhewe seragame padha birune.
Ayo Perkiwa sini. Aja nganti melu Gatotkaca sintutke karo ponakan loro anake Semar mergo nek lagune wis. Iki calon bojoku piye iki bojoku? Aja ngawot kaya ngono iki. Tak jaluk kaulungake bareng karo jebole dadaku. Wah, ndaluk ra dawa umurku, umurmu e. Santos iki Kakang Mas. Tresna kaliyan jenengan. Tempe saking kilen dumugi mriki namung madosi jenengan Kakang Mas. Tamput. Semar mendem anak-anake dadi maling. Wis sekolah montok. Layang tak balekake batal anggemu dhawuh karo Pergiwa Parandene isih. Utusan teko Taman Sari karepmu piye? Patrakmu sing kaya ngono padha karo ngilani dadane Janaka. Lha palungguhan iki gandeng kowe dadi maling mlebu ning kasatriyanku. Wis dadi hak wenange Janaka mecah sirahmu. Mingkat malah mulih. Apa sang muntek? Kula badhe dipun piloro kalian Paman Arjuna. Kula namung badhe nyuwun palilah menapa dipun keparengaken kula wani kalian Paman Arjuna. Menawi dipun keparengaken badhe kula pocok jangganipun ngantepi katresnan. Wani ya wani ning Kita Krama. Mundur. Nggih, mundur. Mundurono nggih mriki. Temonane gerangane Pergiwa. Sura Menggolo. Ayo muni Sura Murata Jaya Murata. Bocah men karo bocah sing gerang karo sing gerang. Kakang Mas kula bingung apa ora ngangge map piye. Ora melu lek kabeh banyol ora melu aku. Raos kula kedah kados pundi dipun tangisi dening Bapa Durna. Ya nadyan to Durna kuwi wong apik ning ngerti to sing perintah ki wonten ngene Durna kae Kurawa. Watake Kurawa piye mosok ora mudeng. Yen nganti anakku dirabi Lesmana tangrunga kowe pisanan karo Duryudana. Iki engko sing bakal mecah rukunane Pandhawa mongko Pandhawa ibarat ndok sapetarangan merga ripalungguhan iki nggenmu pisanan karo Duryudana bakal pecah ndok kowe mau mongko ndok asin sing pecah. Mapunten bilih endi tetep Gatotkaca ingkang kula pilih dados mantu kula. Ngono.